atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatim man nasya'u inna rabbaka hakimun alim. Watilka utawi mengkono-mengkono cerita sing kasebut hujjatuna tegese cerita tentang hujjah ingsun utawa argumentasi sing dukung ingsun. Watilka titika mubtada'un mubtada iki oleh ngerop Imam Suyuti wa yubdalu lan den gawe badal minggu sange lafat tilka apa hujjatuna lafat hujjatuna. Allati kang ihtajja kang gawe hujjah biya kelan lati sapa Ibrahim ya hujjah ala wahdaniyatillah ing atase isine Allah ketauhidane Allah min ufulil kawakibi ala wahdaniyatillah terus wa min ufukil kawakibi ala wahdanillah min ora ono wa min betul ihtajja biha ala wahdaniyatillah ing atase ijene Allah. Wa min apa min tok ngalano hujjah min ufulil kawakibi sanging ilange pira-pira perbintangan wa malan perkara badau kang sause iki dawuh Imam Suyuti wal khobar uti khobar iku atena Ibrahim alakum atena iku paring ingsun ha ing hujjah Ibrahim arsyadna tegese nunjukna ingsun hu ing Ibrahim laha maring ikilah hujjah utawa hamaring ilka tak gawe hujjatan ing siji argumentasi utawa hujjah ala qaumihi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Niki oleh maknani Imam Suyuti, tapi banyak ulama yang hujjatuna itu jadikan khobar. Jane nggih gampang dadi khobar dadi watilka uti mengkono-mengkono kisah-kisahul mujadalah apa perdebatannya siapa? Ibrahim iku hujjatuna iku minangka hujjah ingsun maksudnya hujjah yang diajarkan Allah terus sifatnya hujjah sing napa atainaha Ibrahim alakum. Imam Suyuti milah napa tilka ni mubtada hujjatuna dadi napa badal dadi wa tilka te mengkono-mengkono sing wis kliwat hujjatuna tegese hujjah kita kan wa yudal min dadi badal terus lagi atainaha niku napa khobar. Tapi umumnya guru-guru kita ini baca buatan seperti itu. Jadi guru-guru kita ngikuti nama qadarul mufassir isyaratan ila al-jar terus niku kan arabal mufassir ismal isyarah mubtada wa hujjatuna badalun minhu. Wa jumlatu atena khabarun mubtada. Terus wakila inna tilka hujjatuna mubtadaun wa khabarun. Ini gampang niku napa? Tilka itu mubtada, hujjatuna napa? Khabar. Itu lebih lebih gampang. Narfa'u ngangkat ingsun darajatin ing pirang-pirang derajat ingsun ngangkat man ing wong nasau kang ngersano ingsun iki nak pakai qiraah kita napa narfa'u darajatim man nasa tapi nak qiraah yang lain normal lah dadi narfa'u ngangkat ingsun darajatiman ing pira-pira derajat man nasau kang ngersano ingsun iman bil idhofati lan idhofah dadi Imam Suyuti melok partai napa idhofah berarti narfa'u darajatiman apa? Narfa'u darajatiman nasa. Nah kira kita apa? Narfa'u darajatim man nasa. Bil idhofati lan idhofah watan minatan wen fil ilmi maknane tak angkat derajat fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan hikmah. Inna rabbaka satan pangeran sira hakimun dat sing bijak fisunihi ing dalam tindak lampah Allah halimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Wa wahabna lan paring lagu maring Ibrahim tak paringi Ishaq. Wa Yaqub lan tak kei Yaqub ibnahu yaiku anak Ishaq. Ibnahu yaiku anak Ishaq. Ko Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kulan ing saben-saben suci minhuma saking Ishaq lan Yaqub hadena nunjukna ingsun mon titik. Wa nuhan lan ing nuh hadena nunjukna ingsun mingkop sang sedurunge Ibrahim Ibrahim sedurunge Nabi Ibrahim. Terus wa min dzurriyyatihi lan ingsun paring sang anak turune Nuh Nuhin tegese anak turune Nabi Nuh. Tapi iki jare Nabi jare Imam Suyuti, wae Quran yo ora dawuh Nabi Nuh wa min dzurriyyatihi rujuke ning Ibrahim kok Nuh sing rasa apa? Sing muni ora Imam Suyuti ora pangeran apa? Ya resikone domir kan sing muni Nuh iku Imam Suyuti ora pangeran. Dadi dzurriyyati iso wae rujuke sinten?
Ibrahim iso wae rujuke. Wae ra kowe lah. Aku ora di anak kuwi. Serepet mesti rujuk. Dawud ingsun paring ing Nabi Dawud. Dadi di antara anak turun niku Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ibnahu yaiku anake Dawud. Iku bener Sulaiman bin Dawud. Wa Ayyub lan ingsun paring Ayyub wa Yusuf lan Yusuf bin Yakub wa Musa wa Harun lan Musa lan Harun. Wa kadzalika lan iku mungkon-mungkon kabeh. Kama jazena kaya malas ingsun ing kabeh nazi malas ingsun al muhsinin ing pira-pira sing apik. Wa Zakaria lan ingsun paring ing Nabi Zakaria, wa Yahya lan Nabi Yahya. Ibnahu yaiku anake Zakaria, bener Yahya bin Zakaria. Wa Isa lan Isa ibna Maryam kang dadi anake Maryam. Nah niki dawuh Imam Suyuti yufidu. Bawa ben mulang tafsir nganti ning akhirat. Ketoke ora khatam ning dunya. Ya ning khatam ora paham. Ning akhirat kan do pinter kabeh, tak ulang nek sok ning akhirat. Timbang mulang ning dunya cek goblok sok ning akhirat to. Pinter. Wis wae ning akhirat pinter kabeh. Fakashafna angka fito aka fabasaru kal yauma hadid. Dadi goblok men dicabut kabeh. Oh ilang kabeh. Sak wonge dilebokno neraka. Ayo nek pinter tak ulang. Oh tak ulang nek tafsir. Wes buat tinggal kelon udah dari serah cover ngaji. Karena begini, mungkin an-nadzuriyata iki dawuh Imam Suyuti, ora dawuh pangeran iki dawuh Imam Suyuti. Yufi itu memberi faedah apa iki dawuh an-nadzuriyata sak temne dzuriyah. Maksudnya yufi itu maringi faedah apa iki dawuh apa? Bae maca tafsir gampil, wong angger tak berarti ayat, nak mudzakkar qaulu ta'ala, paham no? Jadi kan biasa kadang wa nazala terus ayat. Itu berarti ya wa nazala qauluhu ta'ala. Tapi nak wa nazalat ya ayat. Ngono ora iso bocah. Ya dadi angger dadi misale bar satu peristiwa terus Imam Suyuti dawuh fa nazala qauluhu ta'ala. Nak fa nazalat ayat. Buangkune ra iso. Ayo sampeyan tak ulang neh. Teras swarga. Mau selek mangane lek terus ana konser pertunjukan ya ora maksiat. Kok senyuki widadari ayu yo mbok delok ra maksiat tak enak dadi jenis. Wis do ngaji ora. Yufitu maidai apa qauluhu ta'ala. An-nadzurriyata satemene dzurriyah tatanawalu. Iku mencakup sapa dzurriyah auladal binti ing anak-anake anak wedok. Maksudnya ning bab istilah dzurriyah. Sensitif barang-barang sensitif. Wa Ilyas lan aku maringi Nabi Ilyas bin Harun akhi Musa. Kulon te saben-saben suci minhum sanging kabeh iku minas sholihin iku setengah sangking wong sing saleh kabeh. Wa Ismail lan Ismail bi Ibrahim wal Yasa lan Yasa alamu telam zaidatun zaidah. Ya maksudnya zaidah mergo wis makrifat dikai al. Wa Yunus lan Yunus waluton lan Lut bin Harun iku akhi Musa iku akhi Musa. Wa kullan ing saben-saben suci minhum sanging kabeh fadl namulyakno ingsun utawa memulyakan ingsun alal alamina ing atase wong sak alam kabeh binubuwati kelawan status napa kenabian. Pokoke diwaca mawon mengke paham. Wa min abaihim lan sangking sebagian bapak-bapake kabeh wa dzurriyyatihim lan anak turune kabeh wa ikhwanihim lan kanca-kancane kabeh. Utawi ki dawuh atfun dian atafna ala kullan ing atase kullan au nuhan utawa di atafna ing atase nuhan. Wa min tamin uli tabidi krana tabid nyebagian hukum. Li ana ba'dhum krana sak temene sebagiane kabeh. Sebagiane para anbiya iku lam yakun ora ana lahu kutibadhum sapa waladun anak. Kok Yahya kan gak diturunan. Lah ba'dhum te sebagiane kabeh iku kana ana iku fi waladi dalem anake badhim sapa kafirun kafir kaya Nuh itu dia anak akeh, tapi ada salah satu yang kecelok kafir ini sinten Kanan. Karena takut resiko itu ya pokoknya minul ditabtid nama sebagian apa? Sebagian. Jadi kan ada enggak punya zuriyah yaitu Nabi sinten Yahya kan. Ada yang tidak semuanya anak turunnya mukmin. Gini ku Nabi sinten Nuh. Nah, untuk menjaga kualitas makna itu, pilihannya min itu tabtid. Wajtabainahum lan milih ingsun hum ing kabeh
Ikhtarna tegese milih ingsun hum ing kabeh wa dene lan nunjukna ingsun ing kabeh tak pilihno utawa tak tunjukna ila siratin maring dalan mustaqimin kang cecek. Zalika uta mengkono-mengkono kabeh zalika din tegese mengkono-mengkono agama Allah kang hudu kang den tunjukna sapa ngakeh ilahi maring hadati. Iku hudawa ing petunjuke Allah. Yahdi nunjukna sapa wa taala bi kelawan iki man ing wong ya sau kang ngersakno sapa wa ing man ibadi sing pira-pira kawulane Allah. Bon niku apa iki dawuhe pangeran. Walau asyraku. Diparil nglakoni syirik sapa para anbiya. Tentu parilan sing mohal. Law iku mohal. Umpama para nabi utawa para wong pilihan-pilihan iku kok musyrik fardhon ing dalem parilane, pengandiane. Jadi fardhon mriki maknane mboten salat fardu mboten fardhon ing dalem pengandiane. Cara iki kuno napa? Parilan. Mulane pentingnya ngaji, ora tau ngaji fardhon maknane salat fardu malah ora karo fardhon ing dalem apa? Parilane utawa pengandiane. Lahab bitoyektine dadi kalebur. Anhum sanging para nabi utawa para kaum-kaum pilihan apa ma perkara kang ana sapa wong akeh ya malu nang lakoni sapa wong akeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh atena kamare ingsun ulai ka alkitab ing kitab. Di makna al-kutub lan maknane al-kutub pira-pira kitab. Wal hukma lan tak paringi ing ketentuan hukum il hikmah tegese hikmah. Wa nubuwata lan tak paringi status kenabian. Fa yakfur mongko lamun dadi kafir biha. Aduh, mun makof mawon pun repot kabeh. Nerangno kowe ora paham malah wis makof fa yakfur apa makof. Awas nak keliru neraka yakin sesuai keliru neraka. Mun kula terangno nggih, dados tak terangno masalah wali nikah riyen. Wali nikah itu misalnya kan kula gadah putri tasbihah, waline kula. Berarti rungokno tenan awas nak salah paham neraka kok. Berarti misalnya ya sudah tasbihah binti Ahmad Baharudin. Terus bin Nur Salim, bin Nur Sam ya sudah urutannya seperti itu. Sehingga kalau saya mati kok bapak hidup, berarti waline Dihan itu baik. Tapi kalau saya mati, karuan bapak kula nggih kapundhut, walinya itu pindah Hasan. Akhun Syakik napa? Akhun Syakik. Hasan. Nah, di bab wali nikah rumah awas nanti kiai sing GR kudu tobat wong gedhe rumangsa kudu. Nah kowe sing ranti nasab ya kudu tobat. Mesti tobat gawe nasab maksudnya dia nasab. Karena iki urusannya nasab banyak yang tersinggung. Aku yakin ngaji iki banyak tersinggung. Tapi iki solusi bentuk nopo? Nasab. Rumah ya, teng wali nikah itu ekstrim. Jadi misalnya saya mati, wali itu akun. Enggak boleh di karangan kitab berabun jadun itu keliru. Berarti ra iso ngaji sing aran. Ya dadi wali yuha, waline cah wedok abun. Kok sing aran muni sumajadun berarti ra pati iso ngaji. Kudu summa abu. Mergo nak muni jadun iku kuwatire iku mbah kok ibu. Mulane ngene fakih kudu fanatik abun fa abu. Utawa misale ana pengarang kok beloyor muni jadun harus langsung ditafsiri abul ab apa? Bapak. Gak oleh abul. Ini rumahno, awas rumah. Karena sekali keliru ya nek rasa betul. Nah, lucune ning gone hukum Islam iku paman iku kalah ambek akun sakit. Jadi misalnya kula gak ono, itu Mas Umam Mas Fuad itu kalah sama Hasan ning bab nikah. Ning faraid ya sama. Faraid malah tuntas kabeh. Pokoke sekali ana ibnun amun kholun wis ilang kabeh maksudnya. Ini penting saudara. Ora kanca murid ta. Iku tambah ilang. Mun niku Nah, jadi keliru kalau ada orang bilang bahwa fanatik nasab bapak itu tradisi Arab itu keliru. Fikih kita juga seperti itu, fikih kita seperti itu. Nah, wong Jawa itu fikih nyakang ning bab nikah anut fikih resmi. Tapi wong Jawa itu paling kacau ning bab nasab derajat. Dipek menangi dhewe. Dipek menangi dhewe. Misalnya kok Tuhan ini kok jadi mantune kiai, itu bapaknya wis mati. Mergo kok ngistilahno anake iku putu kiai ini iku kok itu. Terus mati mbah-mbah. Mana anggere wong awam dadi mantune kiai iku mesti takabur. Mergo mbae dipateni dhewe. Dilang. Mergo wong nyeluk anake Gus eling bae, gak eling mbah kok ibuke ora eling
Bapaknya mati. Sampai bayar wani nilai gimana Mansur? Mereka. Jadi ini penting berarti. Jadi wong Jawa itu ana sombong, dipek menang itu. Di pejabat juga gitu. Pejabat iya Mas. Wong roh gak misalnya bae Puan kok Pak Taufik Mas, wis ora urusan, tetep istilahnya butuh Pak Karno. Ya toh. Ada sel muni pek mantu kiai. Meskipun naudzubillah misalnya. Itu mesti mantune kiai. Mantune kiai ndi terus ya sanak putune ya istilah intisape ning. Mati wis bapake mati, mbake mati wis ora kudu manfaate kae. Nah padahal cara hukum Islam bapak itu penting, mbah kok bapak itu penting. Malah mbok ning lah iki gak ganggu ning bab wali nikah. Dikados kula wonten iki ali adik ipar kula ora kanggo ning bab apa? Waliun nikah. Mergo dulure ibu. Dal bojo kula anak iki butuh kiai. Iku wae ora iso dadi wali. Mulane apik Gus untuk ning ben gak ono sing mati. Kenapa ngene? Mulane wong biasa dadi mantune kiai kadang ora kuat suwe. Mergo sing sombong ora kiyaine Mas, malah sing wong biasa iki. Mergo sing dipateni iku bapake. Baik. Iku pembunuh karakter cara. Ya iku tak usul lho ben ning RUU apa? RUU kenasapan apa? RUU apa? Kenasapan. Lha iya to, kaya misale anake tutut wong bilang ya anake Pak Harto, butuh Pak Harto. Butuh Pak Harto. Sebenarnya anake Mbak Yeni ya butuh Gustur. Mbak Syekh butuh Gustur. Oh ngono kan. Di eling-eling hae. Jadi ngene bingung. Ora pek mantu wong biasa sawane kok sombong. Sawane ben tawa mek mantu biasa, tapi kok iki dadi wong sombong-sombonge wong iki pembunuh. Bapak padahal itu seneng silsilah waline kahijen. Misalnya Munib dadi mantune kiai, mestine Kiai Sarap mek mantu Munib misale. Munib dipek mantu kiai kan putrine kan binti Munib. Nah, Munib mati waline kan bapake Munib. Misale gak didulur kandung cawe wedok iki, malah dulure Munib sing iso dadi wali. Padahal saiki mesti isen kan seneng wali kok dulure ibuke. Tapi kan gak iso dadi wali. Dadi wali itu dulure. Dadi golekno brewok-brewok yang lain. Biasanya wong brewok dulure kan brewok. Jadi lali Mas malah dolane rawan ya, umume rawan. Wong biasa dadi mantune kiai ilang Mas. Ah, jajal lagi top sapa wae cek. Anake lanang cek wedok mesti intisape ning mbae sing keren sing apa? Sing keren. Iku ora kiai tok nang pejabat. Iya to, koyo anake Mbak Puan ya juriyae Pak Karno, anak putune Mbak Tutut ya juriyae Pak Harto. Wong ra ora mesti. Wah, tuh ae nyakang deh. Mari kiai debutan deh. Lah ya iku dadi perdebatan ulama. Lalu juriyah itu apa? Jare Imam Suyuti, tasmalu atau tatanawalu awladal binti. Mulane cara bangun Imam Suyuti ono jawanine. Dadi Imam Suyuti gak masalah ngaku nasab wedok. Dadi gawe nasab. Lha iya lho Mas, nasab itu wis pancen masyaallah. Nasab itu dominasi tenan. Kayak kula misalnya teng Narukan, karena Mbah Sidik itu besar, Mbah Durrahman besar kan. Kula teng Narukan nggo status putu Mbah Sidik. Mbah Sidik ya wong keren, Mbah Durrahman sing wakaf masjid kan keren putu Mbah Durrahman. Kok misalnya Hasan ning Sidik dia ketemu putu Sidik. Oleh Tuban putu Bandung Salim karena ya nak tepakan sing ngono, sing ora tepak. Kan mesti nyomot sing tepak. Wong liyane ra tepak. Lah aku kan kanan kiri tepak ra pati. Ora pati kena kias kaya kula. Rodok syat maksudnya ora umum. Nasib apik kan ora umum ning Indonesia iki. Padahal kok ning faraid utawa ning apa Mas? Wali nikah. Jadi nak Munib mati wis dadi wali, bapake Munib. Sing wis dipateni mau sing ya mati wis ilang misale dadi mantune. Mantri kan. Makanya ini kan masalah. Nah, di Arab itu memang seperti itu betul. Makanya banuna banu abnaina wa banatuna banuna abna urrijalil abaidi. Jan yo ngeri nek ora adat Arab. Rumah makanya terus kita tengah-tengah neng wali nikah ngikuti fikih resmi neng wali nikah tapi neng kultural mboten. Maksudnya neng kultural ini misalnya kayak pulau
Ya biasa semua. Wah, nek kultural perasaan kula misale mbek putrine ning dia ya butuh bangun. Ambek ning Diha ya butuh bangun. Pokoke ning Lirboyo juga gitu, Peloso Sediri semuanya seperti itu. Pokoke ning kultural angger putrane kiaimu sangka lewat putri, kita yang istilahno putu kiai. Paham ya, ning kultural. Tapi ning faraid tetep ra iso, dipaksa ning faraid mek ning nikah enggak bisa. Ya tetep ra iso to. Misale putune yai sangka putri, kan tetep kalau ada masalah walinya ya abahnya atau dulure abahnya, itu pokoknya yang terkait abahnya. Jika aku lah Mas Abdul kan gak iso kaya Ali jadi waline Diha. Tetap kalah ambek Hasan, kalah ambek Mas Umam, Mas Suad kalau urutannya sudah memenuhi semuanya kan urutan dari saya, gak pakai urutan dari istri. Tapi ning kultural Indonesia itu gagah tenan ning kultural. Yo gagah ning kultural wae enak. Naruhan butuh basitik, itu ban butuh banner kok. Sedo kiri butuh sedo kiri ning lasem keluarga. Enak kultural lu menangan. Tiba menang. Untungnya aku ikhlas ora ono rasane. Kabeh kersane pangeran ribet. Tapi ini kan hukum harus kita utarakan. Nah, problem hukum ini nanti itu pada level itu Mas, kerajaan. Kerajaan itu repot. Maroiti kerajaan itu repot. Mergo topko rungokno nggih Mansur. Topko itu repot. Misalnya gini ya. Warisan kerajaan ya, nak warisan dunia, misalnya aku mati, itu kan dulur-dulurku Mas Umam Mas Suad jelas Mas Jumbe Hasan, nah cara warisan dunia. Paham ya? Jadi akun mayit itu mahjub ya bang, ibnun. Tapi nak riasah gimana sih? Riasah kepemimpinan songkombah, rumah awas kena gitu Faro. Misalnya kerajaan Arab Saudi pertama itu kan bikinan Ali Saud. Sehingga menangi era modern kan Abdul Aziz sudah dimulai dari siapa? Abdul Aziz wafat, Raja itu Fahad. Fahad itu jenis tokoh anak. Apa mas? Tokoh anak, kelas anak. Rumah ya pak? Fahad mati, itu raiso dengan anak Fahad. Mergo anak Fahad binisbat dengan Abdul Aziz itu Ibnu Bnin. Apa? Ibnu Bnin putu. Sementara angkatan Ibnu ini ono, yaitu Raja Abdullah. Apa? Akhirnya Fahad mati, lengser Abdullah. Abdullah mati, anaknya raiso jadi raja gimana Mansur. Mergo anak Abdullah jenenge Ibnu Bnin. Lengser ini adik mana? Yaitu Raja Salman. Jadi tokoh anak itu dintekno. Tokoh anak itu dintek. Senajan anaknya lanang. Apa? Anaknya lanang. Mergo waris itu kombah. Ngono. Ya rada angel. Nah, mulane potensi konflik itu tinggi sekali karena sing anak ngerasa anak rojo. Sing adik ngerasa turunan. Oh, komba. Apa? Komba. Sing kerajaan lho Mansur. Lah anak faraid donya gampang. Misalnya faraid donya, misalnya aku di donya kok Jogja. Jan wekku. Ya wis sing waris Hasan. Selesai kan? Tapi nak riasa. Nah, pondok cek fanatik ngono wis do kiri. Do kiri ku mbok anake Kiai Indo, ora mesti dadi kiai. Karena kadang Kiai Indo itu adik. Tokoh adik kan luwih dekat. Lha iya to adik. Paham? Dong to iki. Mas ora paham. Sini wong. Nah, mulane iki rungokno ya mulane. Kowe nek ora paham terus aku munisan goblok dadi ora malah ngomong. Mulane Bani Abbas itu tahu kuat. Ya mulane ana dinasti napa? Abbasiyah. Mergo Rasulullah itu nasabe kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Zaman Nabi wafat, intakola ila rafiqil ala sing cek sugeng Abbas. Berarti Abbas iku Am. Sayyidina Ali iku ibnu Am. Mulai Sayyidina Ali yo ngalah be Sayyid Abbas mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Awas ora paham. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Terana Abbas bin Abdul Muthalib.
Aman. Ya, lane terus ana dinasti Abbasiyah. Mergo Abbas iku aqrabu idlaan li Rasulullah. Ya, tapi itu kan dari sisi Abbas. Masalahnya Sayyidina Ali di Fatimah. Langsung jadi Rasulullah. Itu akhirnya ada masalah. Lebih nakdim no Sayyid Abbas, ono Sayyid nakdim no Sayyidina Ali. Tapi yang di sini Sayyidina Ali orang berdasar Sayyidina Ali, tapi berdasar Fatimah. Ya mereka pantas direbut no. Derajatnya Nabi ku keren. Lah anak bapakmu serah keren sih melayu. Jadi wong ra keren kudu syukur. Mereka nilai perebutannya itu minim. Kayak pondok ra duwe warisane Pak Acul kok. Gede. Sawah mau lurung kok. Mulane wong cilik ora usah komentar pondok gede tinggal mati abai geger ya pantes geger le dul. Wong pondoke gede derajate gede. Sing lucu nek kowe melarat geger. Wong warisan mau pedhos kuru mbek pitik. Sawah mau sak lurung kok. Anak santrine 1000 pengaruhe gede ya pantese. Kesunatan kira aku. Mesti ben wong cilik ora nyalon wong gede ku ora rasane. Dadi wong gede. Makanya ketika Jogja dulu, Jogja itu warisnya ke anak apa ke adik. Pernah ada lama diskusi, aku bilang gitu. Saya tidak dalam konteks berpikir Jogja atau Solo atau mana saja. Kita berpikir dalam konteks hukum Islam, ya atau hukum waris. Kalau kamu tanya hukum Islam, tapi ya ada harus terkait Jogja atau Solo atau Indonesia, ya sudah pakai hukum waris. Tapi kan mereka pasti tidak mau. Kultural juga mau, farak juga mau. Ya maksudnya saya Indonesia. Kalau gue jajal ya misalnya, ayo saya jajal. Misalnya anak ego Safis, kok mbah kowe itu diwarisan. Seneng aku status, iku mbahmu. Tapi ini bab dunia kiai, nganggo nasab kowe, mbahmu hafal Quran. Jadi wong Jawa itu wong paling nakalan. Yo ngambil sana, ngambil sini. Jadi misalnya di dunia kiai, biasanya kan kiai di sana dulu juga, mas. Neng bab nak ketemu kiai nganggo nasab mbah sing kiai. Tapi nak kok pegale wong mbok sing awak iki pegale wong. Iku nganggo status, iku ya mbahmu ya. Piye kok kanan kiri kok. Jadi wong Jawa itu dono kabeh lah, pokoke kanan kiri entuk. Ah jajal kowe saiki ayo. Ayo rai-rai ngene iki sing aku takok. Sarok item tok ndi ya ben takok. Krungu kabar nak mbah kok bapak senajan ora nasab. Ninggal Tegal Lombok, anakmu muni putu lho. Tapi kok ning bab derajat dunia kiai. Nganggo nasab sing kiai. Lah itu enggak fair. Adat Jawa itu memang enggak fair. Jupuk sing gede kok sing gede sing untungno, cek gede dunia kiai cek donya cek Sing untungno. Sing untungno. Lah saiki pertanyaane dari Imam Suyuti. Isa iku ra duwe bapak. Isa iku gelem ra gelem bin Maryam. Ternyata Isa itu ijek keceluk putu Nabi Ibrahim padahal liwat jalur. Itu. Ngene pikiran Imam Suyuti yufidu anna dzurriyyah tatanawalu auladal binti. Ya sawae cara, tapi asal kultural ya. Jadi misalnya kayak aku perasaanku ning dia iku putrine ya atau putra-putrane ya putu Mbah Mun. Tapi tetep ra iso ning bab waline kan. Jadi kapane ini masalah bangun masih kondang kaya apa, ra iso maleni putri sing sangka putri. Kaya bapak lah. Kaya abe bojoku. Abe bojoku meskipun kiai top lah tetep ra iso maleni pihak. Nggih. Paham ya, Pak? Nggih. Paham ya? Ya padha Mbah Muno ra iso maleni putrine sangka putri ning bab faraid apa? Waliyone karesmi. Tapi neng kultural wong sepakat iku putune. Si Imam Suyuti wis tengah-tengah. Lan Imam Suyuti muni, piye dhewe Imam Suyuti? An-nadzuriyah tatanawalu auladan binti. Nek ora alim kaya aku maca iki mesti biasa wae. Mesti biasa ya ora ono rasane pancen ra. Ora rasa. Ya ora rasane. Malah aku bang goblok ku iri. Mesti kok penak ngono dadi goblok. Cara kowe ahli faraid itu atau ahli idlak nasab ning waliun nikah kan ganjel tenan lho. Kok iso oladal binti darani wali? Wong kok ora iso dadi wali. Tapi kira ora grojal to maca kitab.
Kowe nak dadi wong goblok wis barokah. Barokah kok wong goblok. Urip kok penak era karo. Paham Mas? Jadi kaya aku wis ndak alami lah, ndak alami. Tasbihah iku di mbah kandung kok wujuku jenenge Mbah Hafid Abbas. Iku tetep ra iso dadi wali. Kok ketika aku mati waline iku Abdul Ad, berarti Mbah Nur Salim. Mbah Nur Salim lawan iku pindahe ning akun Sakih. Hasan Rawon ning Akhul Ad. Ya seputar ya semua mil saya Mas Fuad, Mas Umar. Dadi mijiatul umur ra kanggo kabeh ning bab waline. Wah, gak kanggo kabeh, ora kok Pak. Tapi untungnya ning bab kultural kanggo, Mas. Untung tenan Mas nek sing keluarga ki. Dadi cara dolan wis do kiri kudu kiri. Cek gagah tenan. Ya saiki setengah-tengah ngono wae ning kultural dilebokno. Ning aulia utazwid orang paham ya dong ya nah pinter nah jadi itu lah anak kowe gak ning kultural bab rebutan warisan mlebu derajat cukup sing dia nang Jawa ora barokah ono sombong wong Jawa sawangane sopan nek kiai nyucuk nek semantune kiai dipateni bapak dadi istilahno anake putune sapa kok sing kiai putune sing kiai Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dolan budak bodong. Iku mesti wedi lu. Bae penilike wis isin perkarane ketok putune ora pati. Sing lah bapake lucune dukung. Allah karim lane ora kuat suwe dadi kiai perkara sombong iki. Iku kudu bredel. Mestine ora usah ngono. Kok ceritane babar wis seneng. Ana wong alim misalnya jenenge Saleh. Jenengan cerita yang disarang jenenge Saleh. Kuwi jeneng fiktif kok tenan pokoke ceritane jenenge Saleh. Iku alim alama di pondok iku. Santri Madura iku kultus. Nak kiyaine walime ngono punah bapake. Bapake dolan niliki Saleh niku. Salat yo ora bener, apa ora bener? Cek ditakwil khilaf karo Madura ditakwil khilaf. Suatu saat ra kena ditakwil mergo nguyuh pinggir musala. Lagi ditakwil yen masuk khilaf. Padahal dikirane nak bapak alim berarti bae. Alim itu bapak wis wae. Singkat aku ora gak kuat takok. Pak Yai, saya ini mau tanya, apa? Anda sealim itu kok bapaknya gini-gini. Tapi anaknya pinter sih. Ora tuh, bapak aku alim. Mergo di keputusan terpenting dalam hidupnya. Ya aku di pondok nang lali jadi alim. Sing bodoh iku mbahku. Bayu gak mutusno anake mondok, lane nguyuh pinggir musala. Tapi bapake senajan nguyuh pinggir musala punya keputusan terbaik dalam hidupnya, yaitu anake dipondokno kasil alim. Ora dong, bapakku tetap alim. Buktinya mondokno aku, bodoh itu mbakku. Jadi kiai iki akhirnya ya dosa separuh. Dosa separuh iku mbela bapake tapi kadili. Ya kan bela bapake terjarane alim senajan yo pikir wong. Ditakwil ora kena. Khilafe entek maksudnya takwil. Jadi ruwono ya, jadi mulane kita tetap ngikuti kitab Fathul Mu'in, Fathul Wahab, pokoke nak wali ya abun fa abuhu, akun apa? Sakik terus akun amr, pokoke sak terus sesuai urutan dalam mazhab Syafi'i. Mbok detaile piye pokoke iku didelok meneh ning kitab-kitab. Tapi ning bab kultural kita ngikuti tafsir Jalalain. Apa ning bab apa? Kultural nak apa an-nadzuriyah tatanawalu auladal binti. Jadi cara kultural anakku ya oleh kecelok putus do kiri misalnya. Ya oleh wae tapi mau secara kultural karena secara nasab jelas gak mungkin. Gak mungkinnya tadi misalnya aku mati walinya neng Hasan, gak bisa misalnya Mbak Wida Sugeng lah gak bisa jadi wali. Jelas ya, jadi ini setengah. Kira tau gajul tuh mau cerita. Belas ya? Biasa, sopo itu. Nah mulane aku ojo terlalu ngerti. Mulane kena opo sedurunge Sayyidina Ali mimpin itu malah disip dinasti apa? Abbasiyah. Kok Abbasiku Sayyidina Ali ibnul Am. Kok Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muttalib.
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nah, sementara Abbas langsung bin Abdul Muthalib. Jadi pertarungannya itu Musa ibnul untuk akrab nasab. Nah nganggo Sayyidina Ali ini loh ya. Tapi masalahnya kan ya wong akeh. Wis delok Sayyidina Ali delok Sayyidina Ali. Mau koyo Munib ku wong ngundang Gus. Ojo delok Munib bapake. Iki wis mantune kiai. Akhire diundang Gus tapi raine gak Gus blas. Dadi akeh ning Indonesia iku. Raine ra rai Gus diundang Gus. Ternyata mantu. Iya. Kiai itu ojo delok bapake saiki, delok bojone. Kira-kira ngono Pak Wile maksude ngene. Ora ra ikus dipaksa ora iso teman so. Masuk duantan resi ku tetep ngono ku butuh pas. Cara pas itu pas-pasno. Ya ben kira dadi apa? Iki mau cerita sampai dunia wis. Lah anak dzurriyyah itu napa? Dzurriyyah itu seperti itu. Ya dadi sementing kene wis pokoke anut ora ya dadi apa? Neng bab aulia utaswid kalau balen apa? Bab ikuti aja yang dimungkin saja. Supaya abun fa abuhu semua akun sakit sak teruse. Tapi ning bab kultural anut nah apa ini? An-dzurriyyah tatanawalu auladan binti. Ya iyalah Mas, misalnya kaya Puan binti Taufik Mas. Misalnya ada masalah dengan walinya kan Pak Karno kalaupun sugeng kan tetap gak iso jadi wali meskipun seterkenal Pak Karno. Terus jadi wali ya keluarganya Pak Oke misalnya Pak misalnya jadi gak ngefek apa seperti misalnya putrinya Mbak Yeni kan tetap apapun terkenalnya Gus Dur kan gak bisa jadi wali nikahnya putrinya Mbak Yeni tetap ngangge nama garwane. Paham ya? Tapi secara putu kan keren putu Gus Dur. Nah, ini setengah-tengah, hukumnya setengah-tengah, ono kultural, ono formal, apa? Aku yakin pas ngaji ya ora mikir. Ngisi yakin ae yakin. Belas kan? Lah ya alhamdulillah ada sing syukur. Jadi gak sumpek kok. Nek cara wong Arab iki orang Arab malah lucu nih, nambahin terkenal itu malah gak ngikut nasab bapaknya dipenculot di orang Arab. Jadi Ibnu Malik itu di bapak. Ini jenis Qala Muhammadun wa Malik. Itu aslinya jenis Muhammad bin Abdullah bin Malik. Tapi terkenal banget. Akhirnya betul ya. Ibnu Malik itu jenisnya baik. Ahmad bin Hambal itu baik. Orang baik. Sebenarnya Jawa yang kowe debah terkenal terus anaknya ra terkenal putu langsung ngambil bae. Menculot. Iki putu Mbah Mun, putu Mbah Sido. Tapi nek sing abe terkenal nang abe. Semua orang menculot toh. Kok suwen iki. Iku sak Indonesia kembar. Sak Indonesia wis ra janjian. Oh iya. Kale yo keren kan langsung bae kan. Baik, jadi agak menculot. Nah, itu menculot kan podo, jadi malah enak. Itu populer. Beda nak kaji nabi nanti menculot, tapi memang faktornya agak menangi jijian abe. Kita rungon, awas ya, nggak salah. Kaji nabi nanti menculot mas, tapi memang beliau tidak menangi jijian abenya kan. Ketika beliau 2 bulan di kandungan kan abe kabundut. Yang mendidik beliau seperti itu memang semuanya Abdul Muthalib. Makanya beliau itu yang menamakan dirinya, yang walimah kitannya semuanya. Kan ada yang wakilah maktunan biadininya kan wakilah khotanahu sebelum berdasar wilayah. Makanya Nabi nanti ngendikan ana nabiyun la kadzib. Ayo baleni ana nabiyun la kadzib, ana Ibnu Abdul Muthalib. Jadi ana nabiyun la kadzib, ana Ibnu Abdul Muthalib. Aku ora ngarah bodoh iki. Delok aku iki anake sapa? Anak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib tokoh Quraisy yang terkenal gak tahu badoni. Apapun daruratnya gak tahu badoni. Gak ada orang sekomitmen Abdul Muthalib. Lalu gawe Nabi, anak Nabi nakadit, aku pun Nabi ra ngarah badoni. Kena arah percaya delok mbahku sapa? Aku anak Abdul Muthalib. Jadi orang muni anak Ibnu Abdullah tapi anak Ibnu Abdul Muthalib. Nah, jadi orang wong kok orang ganggu bapak itu orang sanate bukan Nabi tahu. Jadi kita warai ngaji yo. Jadi nak bapak merasa terkenal, dia menculot ini bang. Jebule lebih goblok.
Malu goblok menculat nang mbae, Mas. Nak ora kabeh Bani Adam. Jelas stop. Wes jelas stop nabi. Yo dadi nak bapak ora kena didol mbahmu. Ora kena didol buyutmu. Ora kena didol kabeh langsung Bani Adam. Wes jelas keren. Lah pangeran wis pirsa nek ora keren nanti dulu ya Bani Adam. Menculat bapak tidur ora kena, mbah ora kena, buyut ora kena kabeh. Bani Adam. Bener kok silsilah. Jadi pokoknya kalau kepengen semua yang mencintai saya pokoknya nak neng bab wali nikah itu anut bab aulia utasjid neng kitab-kitab mungkin neng wadah. Tapi neng bab kultural dewe bangun ojo kemana anut adat Arab. Mbah adat Arab itu banuhuna abnaur rijalil abaiti. Jadi mbah itu orang anggap putune. Jadi orang adat Arab anak ibu hai ora tak anggap putu. Perkarane engko nganggo nasab bapake. Terus bapake kan ora ngarah tok aku. Paham? Lan jarang Arab babanuhunna abnaur rijalil abaiti. Engko anak-anak songkok anak wedokku iku wong liya. Iku adat. Iku bangun gak seneng pol gak adat Arab ning bab iki. Mergo buktine Rasulullah nak manggil Hasan Husain iku ya bening apa? Ya bening anak. Iku nunjukno anak Nabi ku tentang adat Arab. Sing wong ora oleh intisab ambek anak kok wedok. Dan Nabi malah ngetokno nak nambeli Hasan Husain itu. Ya bener. Jadi orang ono ning riwayat Nabi manggil putu ora. Ku abe riwayat nak nimbali iku. Ya benar. Ya. Jadi ini setengah-tengah ya. Jadi kowe yo ngaji apa aulia fit taswid sing resmi napa? Sing resmi tapi yo ngaji apa? Kultural. Atau misalnya tadi nasab jadi malah aman. Semuyane masalah. Wes iku wakaf. Fa yakfur biha haula. Fa yakfur mongko lamun dadi kafir ngafiri biha kelawan ikilah nubuwah. Biha di salah satu tegese kelan ikilah barang telur pada apa kitab hukum nubuwah. Sapa haula penduduk Mekah. Kowe coba rujukno mengkono lewat tok ngarep. Padahal ngarep bakasane para nabi. Mulane tak arani wakaf iki. Kudu mbok wakafno. Mungkin arep wakafno ngene Mas, kowe ngrujukno fa yakfur mongko lamun dadi ngafiri biha ing hadis salasa. Sapa haula mengkono-mengkono iku rujuke ning para nabi. Mulane tak kon wakaf. Kowe ora ro karepe kok. Dadi sapa haula penduduk Mekah. Dadi rasa rujuk ning mengkono-mengkono. Kok nak mengkono-mengkono? Ambiya. Ya dadi kudu mandek tok. Apa? Ahli Mekah. Jadi fayak pun mongko lamun ngafiri dia di salah sapa haula mengkono penduduk Mekah. Jadi maksud itu urun ahli Mekah. Mergo dene yo kuwatir iki culun-culun nak rata ke idomir. Ya culun-culun nak rata ke idomir mesti rucukno. Ning ambiya berarti terjemahane ngene, para nabi itu orang yang tak kasih kitab, hukum dan nubuwah. Dan jika para nabi itu kafir, prono kan? Lah iya kalau enggak dikasih penjelasan kan jika para Nabi. Ya para nabi adalah orang yang tak kasih kitab, hukum Dan nabian. Jika para nabi itu Kafir. Wah perkara, kowe sing kafir halus namanya. Tapi itu kayak apa? Para nabi adalah orang yang tak kasih kitab, hukum dan nabian. Jika para nabi itu sudah taruhan benarnya karena tak kasih kitab dan hukum dan nubuwah, kok kafir Mekah tetap kafir kebangetan. Jadi nak terjemah, jadi muter-muter. Ya, para nabi itu jelas benarnya karena tak kasih kitab, hukum dan nubuwah. Jika sudah taruhan benarnya kok tetap kafir Mekah, mengkafiri. Jadi nak mana nih menurut aku pidato. Tapi kebuletan, pidato menurut aku. Kon pengajian ibadah, jelas wajah kiai. Terakhir nyangon iki kiai. Yang penting yang terakhir. Maklaran kabeh. Fayak pur mongko lamun ngafiri dia kelawan nasa sapa haula penduduk Mekah. Cuma nani mengkono-mengkono, nak mengkono-mengkono balik nih. Ambil. Ahli Makkah tegese penduduk Mekah fakat wakal namo teman-teman harus masrano kita ingsun dia kelawan ikilah hadis salasah arfutna tegese wis gawe serep ingsun lah hadis salasah kauman ing kaum lais tukang ora ana sapa kaum dia di salasah dikafirin lan kafir-kafir
Te kaum al-muhajirun pira-pira muhajir wal ansor lan pira-pira ansor. Artinya gini, jika penduduk Mekah tidak menerima kitab, hukum, nubuwah, maka saya juga menyiapkan kaum yang mau menerima, yaitu orang muhajirin dan ansor. Jadi kamane pangeran dengan sifat takaburnya, karena takabur bagi Allah baik, menurut ingat ya, sifat takabur bagi Allah itu baik. Dari pangeran, wes penduduk Mekah raiman Allah, senggelem iman yo cek pirang-pirang. Suatu pas ngamu desa iku ora ngundang aku lah, yang wali masjid desa liyane cek. Oke. Pas mutung mesti muni ngono. Nah itu, tapi barang iki balik nek ulaika balik ning ambiya. Mulane ad-dhamir ulaika iki balik ning ambiya. Ulaika te mongkon-mongkon para ambiya. Nah iki balik ning ambiya. Berarti mau dikat ning fa'iyakfur, apa? Fa'iyakfur. Mana ngaji dek guru wis. Mulai mantap alam apabila teh kaseru. Tambah guru-guru nih. Selain itu setan dhewe dadi wis. Ora tau ngaji ora siri Quran, akhire ora karu-karuan. Monggo ayo kemil kuliah nek bintu. Ngono ora tau bantah, karo ora iso kok bantah. Bantah sing level, karo apa? Ora iso. Ulangi alif bata. Ulang sik apa? Untuk bantah-bantahan juga apa? Nah, cara iki Bisri Bali maksud masyhur. Nah, ono wong ora tau ngaji kok fatwa. Kon ngejame fatwa mah. Kata-kata mendemang mata. Masyhur Bali maksud Bali Bisri jargone. Nah, ono wong ora tau ngaji kok fatwa. Hukum iki kon mulang itu. Kon ngajine turutan. Mem fatwa. Mata. Leung surat An-Nur au malaikat yang paham ora hafal ora. Ya iku kon tolong kengejar. Ekstremis. Warang lah. Bener ekstremis. Apa tulak ya? Semune aku. Nah aku tetep wong alusan. Wong alusan iki murid kasar cerminan gurune. Ora watak koma. Iki rada Cina ning kene iku rada. Bisa nemen kok. Bisa liar saiki rada. Ya jadi ngaji. Mergo kaya ngene iki Mas, mau ulaika iku balikne ning ambiya. Padahal haula Nah, misalnya nuruti domir misalnya jenenge domir balik ning mutaqaddim. Mutaqaddim mbahmu fa ya furja ulah mutaqaddim itu para. Iya, sembrono. Mulan bener bakare domir balik ning domir ora usah mutaqaddim kan pokoke domir balik ning domir. Nah balik mutaqaddim kan haula balik ning ndi? Ambiya. Berarti nabi itu adalah mereka yang tak kasih kitab, hukum dan kenabian. Jika para nabi kafir maka yo kacau. Nak nabine kafir menawa sing mulane penting ngaji ku penting. Kita kudu keyakinan kabeh nabi kemaksum. Jadi ora kebayang menjadi kafir. Kalau yang potensi kafir ya umatnya nabi, yaitu penduduk Mekah. Terus ulaika tapi balik neneng ambiya. Musonab yo kober. Lan ning sawi ulaika il ambiya. Engko nek gak didomir gak diketokno mesti do salah paham. Dadi bualene Mas. Ulaika te mengkono para ambiya iku aladina wong akeh hada kang ngekeki petunjuk hum ulaika sapa Allah fa bihuda mongko sebab kelawan untuk petunjuke ambiya etoriki untuk sedalane ambiya ngatasi sange tauhid wa sabri lan sabar iktadi anu tasira biha isakti kelan hak sakta wakfan ing dalam tingkah wakaf wa waslan ing dalam tingkah wasal kira kita iktadi pisan tapi ya ana kira kita wong mosok hak sakta wakfan apa wa waslan normale apa sakta iku pas apa wakaf, nah wasal kan kudune dibu. Mulane wa fi qiraatin bi khafiha wasla. Normale hamzah wasal kan apa? Nah, wasal dibuang. Berarti fa bi huda humuk tadi. Kul bi huda humuk tadi kul langsung. Kul ngucap sira li ahli Makkah maring penduduk Mekah la asalukum ali ajra. La asaru lan jaluk ingsun alaihi alal Quran. Mesti alal Quran ing atase mulang Quran aku ora jaluk ajron ing opah apa wae. Tidak iswani mulang Quran ini wani raja lo upah. So raja upah umrah, ya raja upah apa-apa, boleh ngaji ya ngaji. Kalau ngaji jenengan itu serah seneng sowan, serah seneng hormati karep-karepmu itu, boleh ngaji juga dari pengen. Aman loh. Aman. Duit sebenarnya entek.
Kowe mulyakno ke dira mulya kok mulyakno wong. Mulyakno jatah mulyakno aku pek dhewe wae. Kowe iku dhewe ora mulya, pek-pek ngono ben. Wong mulya pas-pasan kok enak aku mah. Pek go ngangkat awakmu kok dhewe wae. Ayo, aku tak mulyakno kiai. Berarti jatah mulya pek dhewe wae. Nabi kabeh nak mulang Quran ya la asalukum alaihi la asalu rajal insun kumeng sira kabeh alaihi atase Quran adron ing upah utawa imbalan tu nihi kang paring sira kabeh in dua ora ana te Quran ayi mal Quran iki ora ana te Quran iku la zikra kecuali dadi nasihat idotun mesti dadi nasihat lil alamin betul salam. Lan kula eling gawe bangun kena apa akeh wong alim tiga orang Arab wiling-wilingan nak Quran itu illa zikra lil alamin. Andekan yang alim hanya orang Arab kan layak kan mereka punya zakir, punya mudakir mereka orang apa? Arab. Tapi Imam Ghazali itu orang Tus itu Ajam. Imam Sibaweh orang Persi itu Ajam. Syekh Nawawi itu orang Banten juga Ajam. Karena Quran dari awal lil alamin apa? Jadi wiling-wilingan Al-Quran milik seluruh dunia mesti ana wong Ajam sing alim alam. Soal ora milih kowe urusane pangeran, tapi sakjane iku ana jatah. Ana kuota, apa? Ana kuota. Jadi mesti Allah gawe wong Ajam sing alim. Kok wiling-wilingan nak lil alamin. Jadi mak kuota iki sapa yo? Oleh daftar ya, Pak. Itu ayo Imam Sibaweh Persi. Imam Ghazali wong Tus ya Persi. Imam Ghazali malah wong Uzbek, wong Rusia. Alime ngono ya. Jadi iso ae wong alim iku Bojonegoro, iso. Balik pidato. Pokoknya lil alamin apa? Bahwa ilmu ini tak bagi dawuh pengiran sak alam. Sak alam. Mergo nek sing alim ngomong tok kesane Quran itu mau milik arah. Ana wong tiga wong alim. Enggak, saiki sing pengarang Sarah Muslim tiyang asli. Wong iki urip. Saged nyari muslim. Ya era yang modern. Mesti tiyang sakniki. Di Sudan itu masih banyak orang alim asli. Di Uzbek masih banyak. Saya kemarin di Malaysia ketemu beberapa mufti itu orang Uzbek. Luhutnya susah. Uzbek itu malah Uni Soviet. Imam Bukhari orang Uzbek. Samarkan sebelah golongannya Sunan Bonang, Sunan Ampel, Morokondi, orang Tasken, orang di Uzbek. Wes orang Uzbek, Morokuban, itu tatoa. Kita ya jadi api. Wakai orang alim itu Sunan Bonang. Wong kula nak ambil silsilah keluarga langsung ya kok nanti. Tapi sedikit yang langsung Mas. Maksudnya yo rasa tersinggung kok didikane wis mas. Tuban barokah. Jadi orang Tuban wis kota wali, di situ muni kota tua. Ini sudah di bawah corona atau itu lebih kepala tu amal soleh. Wah, saya kota wali di jalan kota tua ya. Itu kompetisi. Kadang kombinasi wali ini tetap wali, sing joko macam-macamnya ya semoga lagi bismillah pengenan pola tu amalan soleh wa akhirah saya pengenan bersama. Jadi orang wong alim kecuali porsi sebagian kuotanya itu diberikan orang Aceh. Wiling-wilingan nak Quran itu sama delok Mbah Mahfud Termas. Itu pulau delok teng silsilah Mbah Mahfud. Buku resmi keluarga Termas itu berani Jaya 5. Mulane cek demudang Raden Mahfud. Tapi alimnya sampai seperti itu. Nang Mekah itu ada wong alim. Kiriman berani Jaya. Sangat Indonesia. Dorong itu sangat Nusantara. Tapi sangat Indonesia. Sangat Indonesia. Nah, jadi orang Jawa ya sangat Jawa. Yang Jawa kebablas itu. Jadi ulama sing kok Sumatera, kok Banjar ya Al-Jawi. Wong Jawa ya orang gak sapu. Jadi wong Arab sih, iku saudarane wong Wetan. Sekarang ke Malaysia ya Al-Jawi, kok Sumatera ya Al-Jawi. Jadi saat wong Kalimantan ya wong Sumatera. Gasam. Al-Jawi. Saiki wae jok era modern rada jadi ya dibenakno. Jadi misalnya saya Yasin bin Isa ya Al-Badani mulai diluruskan. Bisa ora kabeh. Al-Jawi. Kemenang kawakmu, ana wong alim itu lho. Kawak. Ora aku dadi wong Sunda, Senawi tak wis Al-Banten.
Tapi kadung ra terkenal jadi Ustaz Nawawi. Padahal wong Banten. Ora wong kene, maksudnya wong Banten. Tapi wis terkenal ya. Bisa wong Sunda salah setara ini As-Sundawi. Wong Sunda kalah setara ya. Tapi memang ngaji-ngajinya sebagian ulama guru-gurunya wong Jawa. Itu orang ulama kecuali intisab ke Sunan Bonang. Jadi saya fanatik ngaji Sunan Bonang. Ya tapi sudah generasi kedua. Dia orang alim itu rata-rata nak sing darah Jawa nak turunane Sunan Bonang ya turunane Sunan Kudus. Sunan Juria itu alim-alim. Tapi wis ra iso. Lha iku pancen ana kuotane apa bil alam itu. Ono kuota lek. Ngedaftar iso ana kemungkinan iso. Mesti jaluk kuota alim contoh non apa? Ajar. Non Arab berarti ajar. Iki kan Uzbek wis duwe Imam Bukhari ya. Persia duwe Imam Sibawai. Terus Afghanistan kuasa. Ada lah Jawa ya kuasa. Jawa yang di Mekah itu berapa coba? Sing ning syarat. Senawi Banten, saya Mahfud. Saya Yasin bin Isa itu musnidul alam, tukang sanad sak dunya. Saya Yasin bin Isa. Jadi wong Yaman, wong Arab nek sanad ku nganggo Alik bin Farid, karangane wong Padang. Lah saya Yasin bin Isa Al-Fadil ini murid wong Jogja, saya Nur Bakir Al-Jogja. Lalu kalau dhisik termasuk tertarik murid-murid Jogja mergo guru-guru kula, dadi guru kula niku jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Jadi menawa aku lagi cerita sepanjang hidup saya baru cerita. Termasuk aku motivasi, aku mulai cek pros. Jogja itu tahun orang alim ini sebagai Nur Jogja. Tepat, mengenai Jogja itu saya kira wong darani kota Muhammadiyah, kota modern, kota pendidikan. Tahu dia wong alim, dulunya saya Yasin bin Al-Badani mungkin. Tapi berapa nama Mekah? Berarti buat tenate dibuat tembarang itu tenate. Bayang tahu dibuat, tahu belok nyiloro. Boten maksud itu berapa yang? Nah, ternyata silsilah keluarga Lasem, keluarga itu sih boten. Jadi berkolasem Demak karena uripe wali songo ini Demak era putu kan do konflik kan demoro Jogja, yang Jepang menggone iki Bingkir. Ya itu terus bagian budaya tetap jadi wong alim, golongan Diponegoro, terus golongan Banur Iman, macam-macam. Baliknya sebagian Lasem nek gak sambil balik. Jadi yo pimpong jadi bola. Itu benar sejarah. Jadi dia masih pun, itu ono kuotane. Mereka Quran itu dikro, Dewi Bangun tetap wong non Arab itu ono jatah jadi alim awal. Gua nanti kapan jatah itu? Insya Allah rahmatnya Allah gak terbatasi. Jadi kita tenang wae cek. Itu ada jatah. Nah apa itu apa? Karena rahmatnya Allah gak pernah terbatas. Terbatas itu penerimaannya. Jadi soal ingin putar. Yang banyak sak gelas apa? Disok banyu akeh ya. Bisa dulu. Putar. Lho kok gak arep saleh iki jus 6 lho. Sepiro 8. Itu zaman Nabi baliku ani walau ayat nak mulang wong sak ayat e do wali sahabat. Iki jus bro. Itu. Sahabat ora sing ngaji Nabi mau 16 dino, rata-rata ngaji ning Nabi mau 16 dino. Kadang mau diulang dari hilang kemudian alim. Orang itu jus itu. Jadi sampai jus itu kita orang perkembangan. Wah, repot gitu dong. Rodok masalah gitu. Ngaji ini rodok masalah. Kalau wajah gitu, persamaan PC. Kalau wajah sampean rumah nawa ya, asing tadi tafsir sawi. Bismillahirrahmanirrahim. Niki persis yang sering ngomong. Kowe ora usah kuwatir Islam ora ono sing ngurus. Sepede wae mesti ono sing. Kalau wajah. Balhum mustamiruna alal iman dia wal makna la tahzan ya Muhammad ala kufi ahli Makkah. Fa inna man kafara minhum wa baluhu ala nafsi. Wa amma ayatu wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi ayate Allah yaiku Quran. Kowe tenang ya, Mat. Tetep tak rumat sampai kiamat tetep ana wong sing paham Quran yo ngamal Quran ila yaumil qiyamah. Jadi kuota ini jelas orang tertutup, yakin orang tertutup. Ya udah, wa amma ayatu maknane Quran faqad ja'ala laha ahlan. Allah akan selalu bikin ada yang ahli Quran.
Wa ya'maluna ila yaumil Kiamat. ya. Berarti aman, kuota ini jelas aman tanpa batas. Mak gelas udah gede no. Apa diganti gelas? Diganti malah kelangan. Melati. Ya ini kafir sawi ya. Jadi apa? Wa amma ayatullah faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi mulane cek digoni wali wong top-top. Saiki digoni mudin Islam yo jalan. Digoni maklar-maklar hajina, maklar ziarah yo Salah. maklar pidato yo. Sarwan kiai ini dora ideal itu tetap jalan. Gue agama sing ngurusi pangeran, orang muga lagi yakin. Agama itu pangeran. Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil wa ma qadarullah haqqa qadri